Solike disalahi apa kok digajul ora? Apa poro lagi bawa gampange disenggol krompiang. Iya, wah. Aku seneng nek ana sing ngene iki lho, ring tegese kene iki ora mung mengapresiasi nanging uga nyemplung ning nggon budaya lan seni. Lah kene iki pengrajin wayang kok terus dadi piyaine ya budaya kabeh, piyaine ya nyeni kabeh. Ha iya. Ora mung kususe wayang, ketoprak kene iki ya gelem, ludruk kene iki ya arep. Iya. Mula ora aneh nek panjenengane Bapak Jumadi nimbali karo pergelaran wayang kulit. Ha iya. Ora awake dhewe mesti penonton bludak ora karo-karuan. Mergo do tresna karo budaya lan seni. Pancen bener. Lha nuwun. Waduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Bagong saiki jan. Tata kramane ganep. Wis sadar aku, Tru. Oh ya syukur. Aku wis ora arep gleleng kaya biasane. Mangko ditakoki lho, Le. Kowe iki nek ora gleleng ora wangun. Iki apa iki Pak Jumadi iki? Mantu. Putrane kakung dhaup karo sapa aku ora diparingi pirsa asmane mbake. Wis pokoke Pak Jumadi mantu ngono ya, Tru. Perkara mantene sapa wis sing penting sakinah mawaddah warahmah. Iya. Mergo awak dhewe kewajiban meneh iku ora mung seneng-seneng ya ndongake karo pinanganten sakarone karo Pak Jumadi. Pancen bener. Ngundang setahun sadurunge. Nganti melali aku. Ah ya ora apa-apa. Ning nek di ana wong ngundangke dicatet kok. Ora sembrono kowe iki sok-sok ora tok catet dadine sok grubyogan. Sing bingung kanca-kanca. Ana aku seneng gawe bingung kanca-kanca iki. Ndak ora ndek gawean. Ha iya. Melayu nek ana melayu rene aku sesingidan. Caitan ora. Oh, monggo kaya ngono dina. Yo, tetembangan diteruske ya rek. Ayo. Iki panundulan pirang-pirang urung ana sing diaturake, ya. Mau ana sing ngaturake 3. Tali janjine podang binorean, podang kuning karo gubuk asmara. Wah, nek gubuk asmara kayane kok ora pas dienggo pinanganten. Cakepane sing ora apik ya, Tru. Gubuk asmara kok ning ya kadang-kala wong jodoh ki ya ketemune sak nggon-nggon lho, Tru. Kadang-kala lagi sekolah bareng ketemu dadi jodhone, maune sengit-sengitan. Aku wegane karo kae, dipacok-pacokke karo kancane. Cukuling rasa tresna ning kono kuwi. Ana sing ketemu ning warung, ya jajan bareng, pandeng-pandengan, terus ngerti-ngerti kok metu saka warung, idol-idolan nomor HP. Ya, terus dadi jalanan jodhone kuwi ya pernah-pernah. Beda aku nyeleneh dhewe. Nyeleneh dhewe sik. Aku sing nemokke polisi kok. Lho. Hah? Sing nemokke aku polisi. Ah mergane ngopo? Oh kecekele. Wah, kuwi sing marahi edan ning kono kuwi ora. Ngendi? Ning kebon. Wah. Kaya ora ana nggon ana gubuk cilik mulai kowe Petruk omong nek gubuk ki ya iso nemokke wong jejodohan ki ya bener. Weh. Aku nang gubuk tengah sawah kae. Kok tutupi sarung. Sentri mah tak getake. Sing nyanteri keamanan. Weh, ngapa kowe senter dipateni aku. Bareng anu dikrekep wis kecekel aku. Weh. Ning ya ngene ya, Tru. Arep berasal saka tumindak sing ora apik ning nyatane keluargaku sakinah mawaddah warahmah. Amin. Aku karo bojoku ya rukun-rukun wae. Ya ngono kuwi jenenge jodhone sing kuwasa. Arep metu dalan apa wae iso kelakon. Metu dalan ndelok wayang ngene iki ya iso. Apa iso? Iso, maneh penonton sing ayu. Terus ana penabuh sing lirak-lirik. Engko terus engko penontone kuwi ngekeki nomor HP, penabuh ijo-ijolan HP terus dadi jodhone kuwi ya pirang-pirang. Ngono kuwi ya kelakon ya ana. Ana sing ngematke sindene sik jomblo. Terus sindene ngenehi nomor HP terus dadi jodhone. Ha iya. Beda karo Prastiwi. Kaya entuke jodho ya ning panggung. Oh. Ijo-ijolan nomor HP. Sing lanang ndelok mepet Prastiwi cengkiwing rai. Kowe gelem ngepek aku ora? Wah, kok ngepek kok dipeksa ki piye? Ha wedi karo nggawa gladi pramuka ya. Sing lanang terus ngrabeni.
dhewe-dhewe ya gong dhewe-dhewe. Ana sing ketemu nang ngebis ku ya ana. Kuwi dadi jojone dhewe-dhewe ya. Kok mesti tekan kono lho. Ayo, aku iki mung dienggo contoh. Mung dienggo apa jenenge iki contoh wong jojo ki ora. Mula ana tetembungan yen gampang luwih gampang yen angel kelakone angel. Arep dipalangi gunung, dipalangi segara, nek wis jojone iki mesti bakal ketemu. Iya, ngono ya. Tenan kok. Ha ngene iki ana contone pirang-pirang kene iki. Oh, tenan asli. Kene iki eneng sing nglakoni rekoso 20 sasi ya ana. Nyatane saiki sakinah mawaddah warahmah. Kuwi dadi conto nek pancen kuwi jojone. Lah iya. Oh. Ana sing maune mung jajar nang ngebis. Ha ta? Terus turu. Kabeh keturun. Terus nek wong turu nang ngebis ngene iki mesti cekluk. Cekluk ngono. Terus bathuke gathuk duk ngono. Terus nyun ngapunten ora apa-apa ora masalah. Tendang cangkemmu kon nendang apa piye? Kon minati apa piye? Ora ngono kuwi nang aku mung nyontokke jejodohan kuwi manut karo kersane sing gawe urip. Ya. Tur ngene ya, Truk. Piye? Tresna ki ora nyawang umur. Oh iya. Kadang kala ana Gusti ngeparengake wong tuwa umur 50 entuk bocah umur 18 tahun. Kuwi mergo Gusti marengake kuwi padha jodone. Weh. Ana sing wedok umur 70. Sing lanang umur 20 tahun kuwi ya pirang-pirang. Dadi nek srimbit jagong manten sing wedok dituntun sing lanang. Kuwi ya pirang-pirang. Ning Gusti ngeparengake kuwi jodone, ora iso diselaki. Pancen bener, pancen bener. Pancen ya ngono ya. Ha iya. Ning nek arep wae Gusti urung ngeparengake, ambok ya dikarang-karang kaya ngapa. Aku nek karo kajan. Tetep ora iso ketemu wong urung jodone. Iya ya. Iya. Ora iso diangkah kaya ngono ki. Tresna ki mula dijenengi uruping jiwa ingkang suci dalam debu. Ah iya. Uruping jiwa sing suci mrentul saka anu apa jenenge? Sanubari. Iya, saka ati. Heeh. Ya, tetembangan khusus kanggo pinanganten. Ya. Genti ngaturke sapa? Ayo. Ayo, Tiwik anune apa jenenge? Stagene wis kendhu urung? Oh ya wis. Nek wis nyuwara wis gelem engko ndak engko nek dedel jahitane. Soale sesar e. Sesar ki saiki mung dilem. Oh iya. Disuwek wetenge mung dilem ora dijahit dadi saiki dokter ki jangan ngeden-ngeden sik nggih, Mbak. Iya. Aku weruh dhewe soale bojoku disesarke. Waduh, kowe nunggoni apa? Aku turu e. Aku weruh dhewe ora diceritani. Diceritani ki tegese ora weruh dhewe ora. Dibelek. Saiki arang lairke ki werna-werna ya, Truk. Saiki eneng sing lairke ki metu kolam ya ana. Ana apa? Ana. Sing ibune kok nyemplung blumbang kuwi luweh jarene luweh ora pati lara. Weh. Oh to. Sesuk iki ana meneh taun 2020 iki lairke dijajari mercon sak ember kae. Duwer. Waduh, procot. Oh, dengkulmu melocot kuwi ora. Karang-karangane kok werna-werna. Ayo, iki eneng SMS sing tak tampa, Truk. Oh iya. Tak wacane ya. Wacanen. Selamat ulang tahun, Pak. Tulung diaturke Mbak Tatin nggih, Pak Dalang. Nggih. Saking kula Asmara. Nggih. Mugi-mugi panjang umur, mau sukses selalu. Lan kula tasih tetep panjang. Ha sakarepmu arep dawa apa cendak sakarepmu. Kalian nyuwun supados kula nyuwun sekar ingkang nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Ingkang bernapaskan cinta kasih. Oh iya. Ayo Tin. Ayo piye saking senenge saking idolane.
Ayo, ya dituruti wong kowe ya. Kowe. Niku SMS-e tenanan apa? Tenan, mbok totokan lho iki. Oh. Kowe iki darane aku ki sok gawe-gawe sengit ya aku. Tak anu piye? Tak apa jenenge iki? Salin tak kirimke kowe apa piye? Kowe ya pengen maca dhewe apa piye? Ora jenenge kan senengane sok gawe-gawe. Ora, iki serius. Tak kirimke aku mah kirim liyane. Ora tenan. Oh, tak kirimke piye? Waduh, nggih. Wah, ana gambare nganu ngene-ngene iki lho, Pak. Godhong waru. Edan tenan. Ayo adang kula ki nek wong sing saking senenge, saking ngefene ngono kuwi lho. Rek. Wah iya ya, piye to? Ngarep lawange ditulisi TT. Ayo nek takoni bojone, "TT ki apa, Pak?" Tukar tambah. Ayo. Diaturke Tin, ayo. Kae bedese turu kae. Napa niki? Terserah kok wong aku mung nglantarke kok yang bernapaskan kasih sayang ya apa. Puyung ki mau bernapaskan kasih sayang. Terus jenang gula ki akeh banget nek bernapaskan kasih sayang ki. Oh. Apa? Kadung tresno? Ya kadung tresno ya ora apa-apa, kebacut tresno tenan kok. Mbok nembang. Aja celate kuwi. Ayo nek kon nembang aja. Lino werni ketiadi ngono. Ora ri ning li. Ayo. Yo. Rina wangi. Lho ki SMS meneh ces ati kula. Ngapusi. Tenan mah piye, Mas? Ayo. Alah, isen. Kayak ambegane wis meng dijak omonge wis. Wis. Jodoh entek-entek kabur. Tanpa Wiyang guyu lho wonge. Sesuk saking senenge trothokane dibanting. Tanpa nindra Sesuk bengi iso nusul kok kuwi. Nusul pundi? Ning Tanjung Sari. Ngepit. Ayo. Nek mumpluk, Pak. Nek mumpluk. Ora mung mumpluk. Lah napa? Ayo munggah pathuk langsung semaput. Kayung yun marang slirane. Tanggal pira ta lairmu? 17 Pak? 26. Dua lo berarti 26 berarti saiki iki. Dadi wetone apa kowe? Mah karo didukunke engko. Kan dukunke kowe nggo abrak apa? Nyepet. Ya nek dede sampean nek sing do krungu-krungu tanggal 26 tambah 2 8 suku Watu Gajah Buta, suku Watu Gajah Buta. Oh tiba buta kok kowe wali. buta ngletak apa ya? Buta tiba buta ki wateke bayi tiba buta ki kokean pangan ning ora gelem nyambut gawe. Ya. Tansah kumawanging netra jero ati kadung. Oh, jero ati wis kadung tresno tenan iku. Sapa to? Ayo kuwi cakepane kok.
tresno waduh langsung iki kok nek nyemelangi nek bocahe mulai tekan malah bu minggat ngono aja lho dikira kadung tresno tenan ya wis cilaka ya canekat anak ibu boyong ki nekat kabeh ana adine lho Pak sapa Mbak Wahyu ya ora apa-apa kok ya Mbak Yu IP tan liya hamun sliramu satemah lara ayo jenenge terus jenenge wae Mas Asmara satemah loro asmara langsung ngene iki lho wonge plora lamat wis katon tejane yen pacaane ya pacaan wah gampang kabuane ora kalah karo solusi
sing bengi iki melakukan kontroversi. Maksudnya piye? Oh lho, kan ulang tahun kuwi happy birthday kok kontroversi. Ku salah kok kadoan to Ren. Ayo kan ora dong basa Inggris kaya ya dimaklumi ya terus. Iya. Mbah apik ki mau. Pancen yo sengaja nek panjenengan sing ewuh mantu iki ya lagune lagu kaya ngene iki nggo pitutur aketang pinanganten sak karone iki wis do ngantuk ning nang kamar iki do ketap-ketip karo do ngrungokke lagune Lamatus katon tejane yen brombong katon mencor. Jong apa e? Apa? Brombong apa bombrong? Apa babrak? Neno aduh neno hamba seni ya terus aku rambut seni ya Mas ora nah doneng ngerti kok aku posisine penanten ngerti aku doneng jero mbok arep nundung bojone kan kula senengane ora kaya entuk harapan Senang kula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas. Terus mantene wedok miring ngadep bojone. Mas aku aja lali ya Mas ya. Ora. Nalikane nandang susah sapa sing ngancani? Biyen dek susah sing ngancani aku to Mas dudu. Wah. Langsung padu. Melites botol nek ra gelas mencelat ya muga-muga ora ana apa-apa ya Reng. Ya saiki diaturke sing ndangdutan ning iring isine tentang percintaan. Wah ya ana oke. Aja kuwatir. Birunya cinta. Mbok birunya raimu wae apa piye kon gawe biru apa piye? Keplaki ora biru kabeh. Lah piye? Ayo sing Jawa kok birunya cinta. Surup surya wengine wis teka mripatku merem melek tansah lirik rasaku tansah tumlawung kaya wong bingung. Aku ora ngira telenging wana kepethuk mutiara rasaku nelongsoni Mas pranyata tansah ngleledane lala ni wah apik banget terus ming kanca-kanca iso ora ya Reng ora ngece kowe iki ya pentuk kowe kok kanca-kanca jaluki lagu apa-apa mesti tanggam sasmita monggo dibukani saka Bonang bukane saka Bonang ya monggo dados sindene krokur monggo ana apa kok enggak tadi waduh garukan kowe iki nek Gojek mbok mulat swasana Ndara Janaka wis lenggahket mau ngenteni lemu tetembangan kok malah kaya sing ditanggapke ngelanggam iki ngerti aturan ora nggih Pak sing mburi matane mendono ngarwani kowe jan matane gedhe mir ora iso kedep mak tutrak ngono to kandan-kandanane ngeyel Kakang Semar kula mrene yo Kakang aja ketunggul nggone kegojekan krungu ora galo ditimbali ndaramu nolo gareng non mrene yo aja ketunggul kegojekan krungu ora timbali ndara Janaka aja gojek wae Petro nun mrene yo aja ketunggule gojek krungu ora gong timbali ndara Janaka kowe omong wae tetembangan wae
Semar. Nun. Mrene ya Semar. Nggih, sendika. Pancen bocah-bocane kandhane ngeyel. Nolo gareng. Non. Mrene ya krungu ora kowe doan kandhane ngeyel Petro. Nun. Rene ya lho, kowe iki ngeyel kok gong kandhan-kandhanane ora. Ki aku nek ora ning ngarep ra ketok iki ketoke. Semar. Nun. Mrene ya Semar. Wah, pancen kandhan-kandhan. Nolo gareng. Non. Rene ya. Weh, aku balik to. Ah sorry karang ngene ya, saking mempenge kok ya. Petro. Nun. Rene ya nggih, Gong krungu ora kowe. Ayo. Kandhan-kandhanane ngeyel. Ngopo kok mencolot-mencolot? Aku kok kaya wong ra ketok ya. Kok anggere aku ki Bagong. Nun. Mrene ya. Rasain kok. Plus. Semar. Nun. Kowe lah. Ki nek ora nutupi Semar ora iso entuk nggono. Sendika. Ketoke kono mau lirih ya, Mir. Bagong, aku anggere engko aku ditimbali. Wes. Nolo gareng. Non. Rene ya. Nggih, sendika ngestakaken dawuh ora. Iya, aku mung kari ngenteni titi mangsane kok Bagong. Wong lho titi mangsane. Brus ngono aku wis ora peduli aku pokoke mbok bapak, mbok kakang, mbok sapa-sapa nek nganti ki aku ditimbali Ndara. Bagong, aku mesti ngamuk. Balas kabeh. Ora krungu. Ben iki wis dikandani wae. Ben remuk ndase. Semar. Nun. Weh lah. Saiki mung aku tok saiki. Iya. Titenono. Nolo gareng sendika Ndara. Petro sendika Ndara. Nyedakne. Oh kae. Lho, ning ngarepe Ndara kae lho. Milang-miling. Men dundang Ndara kok ning ngarepe Ndara. Bagong. Non. Mrene aja gojek. Mati dening aku kowe. Nggugu karepe cip. Wedhus. Arep dibales minggat. Meneng wae truk. Rasa omong. Ora ono ya. Dene ndi ya? Andhake Ndara. Gus, sami ndelik, Gus. Mboten purun nderekke sampean. Lha muni ora sudi nderekke Ndara Janaka. Ora ngawur. Mati sing aku. Modar we. Ora banget kok karo bapane kok nggacul nggon weteng. Sus kowe. Ya. Aku ya ora krasa arep dibales. Terus aja ngetak lho, Terus. Oke, tak anteni tekanku. Yakin mbok tekan sesuk-esuk Petro urung tau. Ku anteni ae. Wis, Bu. Bu kapan? Dek wingi, Broto Yuda wingi. Aku matur Ndara Werkudara kae kowe menek gejlek. Nibane gas pira? Kan wis tanggapan wingi. Ning isih lara seprene. Rek kowe ora gak aku Tru. Nek Tru moh wis Bu wis Bu. Salim dasmu. Wis aku ora kenal karo kowe aku. Ayo. Semar. Wis aku wanten kowe. Semar kok njur arep plek ora. Nolo gareng. Setan iki. Bapakne ora entuk ngantem kok tendang bokonge ora. Mar. Wis bapak kowe ngopo to? Ya, kuwi anak sing ngabekti kok. Nyo. Wah. Udus.
gawe marem wong tuwa ira ming sithik tapi mak kluthik ngono len joget mempeng modar kowe kepleset ora kapokmu kapan gene ya ora janeng ya ning nalaka ngati langit lo garing wonten dawuh Den Petro wonten dawuh Ndara Bagong wonten trimbalan ing dawuh Ndara rumangsa susah Janaka krana ngelingi lamun tindak ing Kakang Mas Werkudara nganti temeka wakyaning mangsa kala dina iki durung antuk pepadang Kakang Semar menyang endi tindak ing Kakang Mas Werkudara Arjuna percaya nadyan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik mung batur wujuding Panakawan nanging aku pitaya lamun Kakang Nayantaka lan panggraitane mula paringa dawuh kelawan Arjuna Kakang Mas Bratasena Werkudara mau tindake menyang endi yen pancen isih sugeng Kakang Badrana ndak aturi paring dawuh nanging yen wis ora ana Kakang Semar raganing Kakang Mas Bratasena menyang endi sampeyan niku le menggale kedawan le menggale kejeron sampeyan paring dawuh Ndara Werkudara tasih menapa mboten ya isih no Den mergi nuwun sewu kewajibaning Pandhawa dereng rampung sedayanipun tasih kathah kewajiban ingkang kudu dirampungake lha kok sampeyan paring dawuh apa Kakang Mas wis ora ana niku dasar sampeyan apa terus Bratayuda sesuk pripun Sobi rak mandheg dalan mboten kanten-kantenan kedadosanipun ingkang raka tasih kula apal kula niku apal mesti pendak-pendak kula titeni nek sarandenging jagat menika mboten wonten dipun upadi namung setunggal Ndara Werkudara niku nek nglakoni tapa nek kisah saking kasatriyan mesti bali teng asal mula-mulanira tegese piye mapan wonten ing wana Tik Barasara papan 15 taun bungkus disetrakake dening Kang Rama pun Prabu Pandhu Dewayana miat langening kalangwan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorote tahan padang kasoran bacaring purnama ing gekono dasari mangsa katiga jagat Dewa Bathara Kakang Semar nganti ora tekan semono Janaka nggone menggali mula ora usah dadak kesuwen mapan ning Karang Kadempel ayu derekno laku ning Arjuna prapta ning tengahing wana Tik Barasara papan panggonaning Kakang Mas Duk nalika isih wujud bungkus disetrakake dening Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana Kakang Latmara Sang Arjuna asmanya kang kamanungsan
Kresna sinayang manggulung mintunaken dewi kramanira kang mitraning astaning asta Arjuna wonten maring adawu nadyan rada randhat pratanipun Kakang ana ing Karang Kadempel siadi nembe wae jengkar nggih arti ndak menyang endi Koko Prabu bingung raos sing manah kula ngupaya dhateng Kakang Mas Werkudara tumunten kula sowan dhateng Karang Kadempel nyuwun pitedah kaliyan Kakang Semar. Kakang Semar paring dawuh kepiye? Adat lupya ingkang sampun kelampah. Kakang Mas Werkudara menika menawi nilar kasatriyan mboten badhe wonten papan sanesipun kejawi wonten ing Wanatik Brasara. Papan anggenipun Kakang Mas Bratasena nalika tasih timur dipun setrakaken dening Kanjeng Rama Prabu Pandhu Swarga. Gangsal welas taun gesang wonten enten ing Wanatik Brasara Koko Prabu. Gunjan kancing langit kelap-lapaton. Lirikin sanging risang maweh gandrung. Kakang Semar, kula. Apa ya bener mengkono? Wong niku diwenangake mbudidaya. Ula wis wong salwangsul. Pendak-pendak Ndara Werkudara kesah tindak menika adat saben ming mapan wonten ing Wanatik Brasara merga alas niku gedhe. Tumraping Ndara Werkudara lelabuhane tumraping Ndara Bratasena. Iya ya Pak. Mulane kuwi kula kinten ngendikane Bapak kok cocok Ndara. Kula kinten ngendikane Bapak kok cocok Gus. Pun mboten sakokean gunem tanpa guna. Monggo dipun prepeki. Sapa, Gong? Alas Tik Brasara. Aku diperpeki iki maksudmu piye? Ya maksudnya diparani ngono lho. Monggo Koko Prabu ayo. Yen pancen bener ngendikane Kyai Semar muga-muga Werkudara tenan mapan noning Wanatik Brasara. Arjuna kula wonten maring adawi tak kanthi yayi monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu. Oh
bang wangarono dinetraning uga rapuh sabdaning kukila rengkanikara sakatar kene dongane engkong ler wewusing kene panca Bebetoke ngayam wono mrak manguwuh ing pagagan Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kulup Bratasena aja kaget apan ulun ingkang boyong kita anggone nglakoni tapa ana ing wana Tibrasara prapteng tengahing kula alit ingkang duk nalika semana kita pepanggihan klan panjenengan ulun ana ing tengahing samudra. Wah, ora bangling kaya Ruci Bathara Dewaku. Yo, pancen ulun ingkang boyong kelawan jeneng kita. Apa wigatine? Dene aku mbok kanthi mapan ana ing papan nduk nalika aku pepanggihan sepisan kelawan Ruci Bathara ana ing tengahing segara ana wujuding pulo cilik ingkang katon asri lan indah. Dene dina samengko aku bisa nyawang marang kaendahan ingkang ora ana imbange ana ing jagat. Nggih, apa to sababe panjenengan ulun boyong kelawan jeneng kita nganti prapta ning pulo cilik ingkang dadi papan dununge Ruci Bathara? Sabab ulun bakal paring jangkeping kang winastan sastra cetha paripurning wangsit ya ingkang winastan ngelmu kasampurnan lan sangkan paraning dumadi. Apa to sababe nalika semana ulun paring sakabehing ilmu iku marang jeneng kita? Sabab ya mung kita siji-sijining satria ingkang bakal sinampiran kinarya srana tentrem jagat saisine. Ya mung kita wajibing satria ingkang wis ngerti marang sangkan paraning dumadi wekasan buya bakal sangga runggi nggen kita bakal napakake jiwa kasatriyan manglurah satu murka ingkang mapan ana ing jagat. Kejaba ingkang kuwi nggih gandeng kita wis nampa saking ilmu saka panjenengan ulun ganepe kekuatan lahir lan kekuatan batin ingkang ulun bakal paringake lawan jeneng kita dina samengko. Tanana liya mung wujud wayu katentreman. Nanging kita aja nganti bungah. Apa to sababe ulun paring dawuh kaya mengkono? Kewajibaning satria ingkang wis antuk kanugrahan kang aran wayu katentreman sayekti tetep kudu reket kelan kewajibane ya kuwi duwe pakaryan nentremke jagat sawigunggir Werkudara. Pramara remangos wamyong ambrangang nengkati karunaning kaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangolati surya mangrang sang wayah amara waryanto wah yen to pancen kaya mengkono aku mung manut karo Ruci Bathara guruku. Mula kaki paringno aku ora bakal wegah nyangkul kewajiban nentremke jagat saisine. Mula tata-tata kita tampani wahyu katentreman.
gunjang kancing langit kelap-lapaton klerkin sanging risang mawe gandrung Ruci Bathara Werkudara kepiye sawise aku nampa kanugrahan saka panjenenganmu Dewa Kaya nggonku bakal matur kita matura ulun ora bakal kepiye-kepiye kepiye nggonku bali marang kahanan jagat saisine bali marang papan nggonku nglakoni tapa brata tingkemna netramu sakedheping netra kita bakal prapting kang kajangka Werkudara sakedheping netra wis prapteng wana tik brasara papan panggenan Sang Werkudara ngene para lampah tapa anggayu wayu katentreman mulat ing mlajar-mlajanake Sang Hyang Pikulun Jatimurti Yata laruta saking godha Sang Kurakala yen namutusa Sang Sri Werkudara guru hakek kuwi dadi kita ingkang mapan ana ing tik brasara alaku tapra kang mangkono wis bisa ulun westani lamun gara-gara ingkang mapan ana ing kayiwangan sayekti saka daya kekuatan kita nggone laku tapa nanging kena ngapa kayangan tumuli adem edum pangrasa tentrem ora ana ingkang padha ora ana wujuding satru ingkang ngolah tapa satemah gawe geger kayangan dening Bathara Ruci Bathara ya dewaku aku diboyong marang papan kayiwangane wekasan aku entuk wahyu katentreman keparingane guruku ya Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci mengkono nggih ya syukur yen to pancen mengkono nanging sabab kita murca saka Jodipati kayiwangan rusak jalalane apa anakmu Antasena ingkang bujung-bujung lawan panjenengan ulun wah cah gendeng yo mrene wah nyedak iya gawe wiranging wong gerak sing akon sapa ngorak-arik kayangan mergo goleki bapak goleki wong tuwa dadak gawe geger kayangan ulun Bathara Guru nganti mudhun ning jagat Trana-rada nganti keplayu pamer wong dadi wong digdaya dadi wong kendel pamer wah bapakmu ki wong dosa wong kau ning ngerti tata krama Bathara Guru sing nitahke awake dhewe kok wani karo Bathara Guru pengen ora tentrem uripmu wah kandhan kusik wani nangkis Werkudara kata-katane ditangkis ki piye
Kose aja nesu. Wah, lek ora nesu piye? Aku isin karo Bathara Guru. Rawuh mrene. Ngandhake Antasena ngobrak-abrik kayangan. Ning bapak seneng ora? Seneng perkara apa? Bathara Guru kalah karaku. Ora caturan. Bathara Guru munggo gelem nenani karo kowe. Kowe modar. Aja sok pamer. Ya wis. Rasa nesu. Wah, ora nesu piye? Golek ibu. Umurene yo. Ngrembe golek ibu kaya ibu murene. Iku gedhe banget ya wedi karo wong wedok. Cerewet. Bapak nendi? Topo. Hah? Topo. Golek apa? Golek wayu. Wayu apa? Katentreman. Entuk gawe, Pak. Entuk. Wis kaya Petruk. Antasena iki wong bebas kok. Ora kewengku apa-apa kok, syukur Pak. Aku ngaturi panuwun. Bathara Guru tekan kene ora gelem njaluk ngapura tak gecek ndasmu. Ya mundur. Yo, wah. Goleki malah dinesoni. Wah, guru akehku. Werkudara tindak mrene. Antasena, Kaki Guru aku nyuwun pangapura ya Kaki. Sepira gedhening keluputanku, aku njaluk ngapura upama aku kudu nampa pidana apa sing bakal mbok paringake aku saguh tak munggah ning kayangan. Nadan mbok cemplungake kawah aku saguh, waton bapak wis ketemu, bapak wis slamet. Mbuya apa nggih. Ulun menehi pangapura kelawan jeneng kita. Ya wis, Kaki Trada aku njaluk pangapura. Ora apa-apa. Aku kok isih gegem watu iki apa kuwi? Antasena isih gegem watu ngopo? Aku kebelet iki. Kaya bocah wingi sore dadak gembol watu barang anggepe terus ora krasa ngono piye? Lah bocah pancen ya kaya bapakne blejebles ora beda. Ile anakmu tenan iki kuwi. Iya. Ning ranti tata krama. Wis ora apa-apa wong bapakne ranti tata krama. Werkudara. Nggih. Ulun melu mangayu bagya. Muga-muga kita dadi jalaran tentreming jagat sawigung. Ya, nggih ulun kundur makayangan. Antasena ulun kundur makayangan sembahku katur ya Kaki Guru nyuwun pangapura. Werkudara. Nggih. Si Adi saka ngendi to, Yayi? Napake ketrimane uripku golek kanugrahan. Golek kanugrahan? Iya. Entuk gawe. Entuk Apa, Yayi? wayu katentreman. Lho iki Antasena. Oh, Wadi. Piye Antasena? Ha iki lho, iki sing ngakon aku, sing dawuh aku. Kowe takono dewa, nek dewa ora ngerti ngamuka. Wah, kowe sing ngakon. Antasena mbok ora sok wadul-wadul kaya ngono. Lah kowe iki dilulu kok ya tok lakoni tenan to. Lah jarene kon ngamuk, aku ngamuk tekan kene Bathara Guru. Tekan kene terus njaluk tulung karo bapakku dikeplaki karo bapak iki nganti dekok bathukku. Sesuk meneh Kresna iki nek dawuh petungen. Aja mantun tok pangan utuh. Kresna iki nek paring dawuh wujude gabah kudu dadekke pari. Sawise kuwi tok pususi. Nek wis tok pususi, tok olah dadi sego lagi dipangan. Weh, atune suwe banget. Ngeyel. Kowe iki nek dikandani montor ora sok ngeyel to, Ndoro?
Wah, Ndara Werkudara ki nek ngono kuwi pikantuk wayu, Ndara. Entuk Petruk. Alhamdulillah. Ngempek kamukten. Yo, Pikantuk wayu, Ndara. entuk Nalagaring syukur. Syukur Den pikantuk kanugrahan Kakang Mas kula nderek bombong kula nderek bingah. Dene paduka Kakang Mas sampun pikantuk kanugrahan. Yo, Lho, iki Bagong iki karepe piye to iki? Kok digeketengake arep ngapa meneh? Wis rampung, wis bubar. Slamet sak kabehe, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap.